lapisan sering dalam mangkat bareng karo babaturan abah narepan rame guguyonan saban dina sing diso sing pagomis sing dituju kuno jati batang amra matang wae malik mampir ning juru-juru kunci kuno jati tempat wong sebang gede cilik lana wadon tua no jalu kritik ning kuasa kang ngamperi sana kang keluarga muter-muter kota Cirebon arep ngetan arep mulu tukang beca kabeh pada takon abah narepa duit neng beli bakal keton bagian bagian ungawon tapi sak sering dolan mangkat bareng karo babaturan rame-rame sampan dina sing disung siapa narep sing dituju kena jati badan emra mata wae balik mampir ni juru-juru kunci Gunung Jati tempat wong seba gede cilik anak wadang tuano jalur kriki ning kuasa kanggo ngamparing sama kang keluar muter-muter kota Cirebon pacet-pacet arep ngeteng arep ngomong tukang beca kabeh pada takon duit teh beli bakal ketua saban dina si disung si pengantin matang amra matang wae balik mampir di juru-juru kunci Gunung Jati tempat wong seba gede cilik lanang wadon tua enong jalan kritik ning kuasa kang ngamper sana kang kalung warga muter-muter kota Cirebon arep ngetan arep ngolon tukang beca kabeh pada takon duit teh beli bakal ketua bagian balik ngawulang di parayu tapi saksa
sering dolan mangkat bareng karo bapak torang rame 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 guguyonan saban dinang sedi sosi sing dituju gunung aja badan merah matang wae balik mampir ni juru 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 kunci.